sugeng pepanggihan kalian para kadang ingkang nderek kuliah ke penyiaran. Atur uninga bilih ke penyiaran menika wonten gandeng cenengipun kalian pawarta berita utawi kabar ingkang sumebar menggaing bebrayan Jawi ke penyiaran menika sampun lumampah dangu sanget saged dipun wiwiti nalika jaman Kraton Medang Kamulan, Kraton Kauripan, Jenggala, Ndogo, Kediri, Singosari, Mojopahit, Demak, Pajang, Mataram, Kartosuro, Surakarta, Yogyakarta, Mangkunegaran, Pakualaman menika kagungan tata cara kepenyiaran piyambak-piyambak. Mbok bilih para kadang siswa sampun pirsa menawi kepenyiaran menika saged winastan instrumen komunikasi lumantar teknologi cetak utawi elektronik menika wigatos sanget tumrape wasegati utawi intisari komunikasi lesan, komunikasi tulis menika gadah watak piyambak wondene tata komunikasi zaman Kraton Medang Kamulan paminipun wonten ingkang kasebat aksara Jawi Hana Caraka Data Sawala Padha Jayanya Maga Bathanga Mengkuwerdi menika bibit kawit tiyang Jawi gadah seserepan babagan seratan aksara huruf utawi tulisan. Dene aksara Jawi wau ingkang karumpaka ugi wonten maknanipun. Informasi ingkang sinandi utawi simbolisme aksara Jawa. Hana Caraka tegesipun ana utusan. Caraka menika duta, utusan utawi kongkonan. Data Sawala dat ingkang tanpa swala padha jayanya timbangan kanan kiri, kanan kiring, kanan kiri, atas bawah, ngandhap nginggil, siang dalu, rina wengi, esuk sore menika wonten timbanganipun sae utawi awon. Maga Bathanga mengkuwerdi manunggaling jiwa lan raga menika dados insan kamil titah sawantah utawi jalma sulaksana. Werdinipun aksara Jawi wau mengkupi wulang ingkang sae. Hana ana menika wujude tiyang gesang. Caraka titah sawantah jalma walaka ingkang dipun cipta dening Gusti Kang Akarya Jagat menika anggadhahi tata cara ingkang karumpaka mawi paugeran. Inggih menika paugeran ingkang sae. Apabila ke penyiaran jadi kalau semanten ugi gadah tujuan tundhonipun inggih menika kesaenan. Minangka manungsa lahir wonten alam padang
gadah jejibahan, gadah kewajiban tumuju marang kamulyan. Data sawala dat ingkang tanpa swala, gelem ora gelem kudu tumindak. Paminipun kelahiran menika takdir ingkang boten saged swala, boten saged milih ibu, boten saged milih bapak, boten saged milih papan, boten saged. Papan kelahiran, piranti kelahiran menika sampun gumathok wewenangipun Gusti ingkang akarya jagat. Data sawala datan swala, ora iso nampik, ora iso nolak, ora iso suminggah, ora iso sumingkir, ora iso ngendani. Menika utusan ingkang nanpun manungsa. Padha jayanya, padha jayanya. Imbangan apik elek imbang. Kari milih kebencian apa milih sing ala. Menika manungsa gadah paugeran piyambak-piyambak. Moga Bathara ma sukma go siji bo badan dumados pun manungsa menika karana sukma badan manunggal. Menawi badan tanpa sukma menika tegesipun mayit utawi jenazah. Sukma tanpa badan menika lembut alam arwah utawi roh. Menika sakaratul maut dados mating pati-patites husnul khotimah tumuju marang kamulyan zaman kelanggengan. Menika tata cara komunikasi kepenyiaran zaman Kraton Medang Kamulan ingkang dipun pandhegani dening Prabu Ajisaka. Simbolik utawi perlambang menika saged dipun waos kanthi metode hermeneutik. Hermeneutik menika penafsiran subjek objek manunggal. Ingkang dipun tafsir menapa lambang simbol utawi semiotik semantik makna teges menawi nyinau tata basa Jawi menika limrah menawi dipunwiwiti kanthi fonologi, morfologi, sintaksis, semantik. Fonologi menika nyinau bab tata swara, fonem kalih fonemis fonetis. Fonemis menika mbentenaken teges membedakan arti. Fonetis menika tanpa benten bab swara, tidak membedakan arti. Morfologi sinau morfem menika owah-owahanipun tetembungan. Menawi Jawi kasebat wonten jejer waisa lisan manambang. Menawi wonten basa Indonesia afiksasi, penambahan model kata. Lajeng sintaksis menika tata kalimat wonten kalimat pasif, kalimat aktif. Semantik menika ilmu tentang makna sebuah objek, makna kalimat, makna kata, tegesipun tembung menika saged dipun sinau wonten mata kuliah semantik. Lah sinau tegesipun aksara Jawi saged dipun olah kanthi pendekatan fonologi, morfologi, sintaksis, semantik. Menawi para kadang siswa sinau fonologi
Menika wonten tetembungan kaca setunggal mawon sampun benten tegesipun. Wondene morfologi menika tata tembung ingkang wonten owah-owahanipun lajeng benten tegesipun. Sintaksis menika susunan tetembungan ingkang arupi ukara sagedipun damel garapan subjek predikat objek keterangan SPOK menawi Jawi jejer wasesa lesan pratelan utawi keterangan. Nah semantik menika dados garapanipun semiotik. Semiotik no ilmu perlambang, ilmu simbol, sinyal. Perlambang-perlambang wau saged dipun analisa, dipun garap mawi pendekatan hermeneutik. Ingkang teliti subjekipun, ingkang dipun teliti objekipun menika manunggal dados tunggal. Dados subjek objek tidak berjarak. Menika tegesipun piranti analisa ingkang mawi pendekatan hermeneutik. Terus hermeneutik menika ilmu utawi metode penafsiran sebuah teks. Penafsiran garapan ingkang neliti tuwin objek panaliten menika setunggal papanipun, setunggal jiwanipun, setunggal penghayatanipun. Menika ilmu hermeneutik. Fenomena sosial, fenomena kabudayaan, fenomena religius ingkang dipun hayati tiyang Jawi menika pancenipun kathah perlambang-perlambang utawi simbol-simbolipun. Pamila saged dipun analisa mawi pendekatan hermeneutik utawi ilmu penafsiran. Sami kalian ukara ingkang karumpaka mawi ajaranipun Prabu Hajisaka, Hana Caraka Data Sawala padha jayana moga Bathara menika piranti ta instrumen kepenyiaran ingkang mengkuwerti wonten artosipun, wonten tegesipun. Menawi dipun garap kanthi ati-ati permati, piwucal utawi ulang uruk pralampita wonten sak lebete ajaran Hana Caraka menika saged kangge sangu gesang ingkang utami. Wonten waras luhur budi pekerti prayogi saged kangge sinau trap-trapan wonten salebeting bebrayan ageng. Komunikasi Jawi saben jaman menika genah wonten bentenipun, wonten owah-owahanipun. Napa malih jaman Hajisaka dados ratu ing tanah Jawi memperkenalkan utawi paring sorah lumantar aksara Jawi Hana Caraka Data Sawala padha jayana moga Bathara. Kondhang kaunang-unang populer misuwur ajaran menika kantos dinten menika tasih lumampah kanthi sae. Menika jam sampun pinten menit iki? 14.19. Pramila saking menika pengantar utawi purwaka rembagan ing perkuliahan menika saged kangge seserepan upami kandhang siswa ingkang sinau kepenyiaran. Nyatanipun kepenyiaran ingkang dipun biwaraken dening Prabu Hajisaka menika Basuki Lestari. Awet Hana tampil ana ada Caraka Duta Data Swala Datan Swala tidak bisa menghindar,
padha jayanya berimbang moga Bathara manunggal. Kula bali melih ke penyiaran jaman Prabu Aji Saka menika mawi pralampita aksara Jawi Hana Caraka, Hana ada Caraka utusan, duta utawi kongkonan utawi Cundaka sami Sawala Data Sawala Sawala menika disebut menghindar ngendani data datan bisa ngendani uripe ora nglakoni laire kapan matine kapan nang ndi kuwi wis ana sing mesthekake jenenge takdir. Padha jayanya wong urip kari milih imbangane apik elek awan sore kosok balen rina wengi kanan kiri dhuwur ngisor menika kantun milih wonten pilihan-pilihan tumuju dhateng kasampurnan naminipun moga Bathara. Aji Saka, aji ratu. Saka menika saged pinastan permulaan bibit kawit. Mila tiyang Jawi ngertos sangkan paraning dumadi sangkaning paran. Dumadine sangkan paran. Tegese asal muasal kehidupan. Nah, ulangan wedaran jangan ingkang karung pokok wonten saklebeting kepenyiaran menika apabila kadang siswa saged sami-sami mirsani, saged sami-sami nyimak supados gesang menika langkung sampurna. Buat bilih mangke kuliah penyiaran salajengipun saged dipun damel bawa raos, bawa rasa utawi tanya jawab, dialog saged mawi pandangan pertanyaan punapa mawon saged kangge bahan rembagan supados perkuliahan menika langkung gancar lancar. Matur nuwun.